Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Pamirsa, ing sakwingkinge lemari kaca ingkang megah kesimpen tilaran budaya ingkang luar biasa. Museum Nasional Indonesia dados griya kagem koleksi wastra ingkang menakjubkan. Kathah nyamping-nyamping tradisional ingkang kebak makna lan sejarah. Saben helai kain menika minangka gambaran identitas kearifan lokal lan seni ingkang sampun dipunwarisaken saking generasi dugi generasi. Saking batik kalian motif klasik ngantos tenon khas saperangan laladan, koleksi wastra ing Museum Nasional nampilaken keanekaragaman budaya Indonesia ingkang saestu sugih. Dipun milai saking baje ulen-ulen ageman khas Tiang Gayo, nyamping pelung saking Sumatera Selatan, nyamping tampan saking Lampung, ngantos kain kanune saking Seram. Saben kain ingkang wonten ing Museum Nasional menika kagungan cariyos unik ingkang ketanem wonten ing saben pola lan warnanipun. Nanging kaendahaning wastra menika boten namung bab estetika, nanging ugi filosofi lan nilai pagesangan. Saben motif batik contonipun kagungan makna ingkang lebet, nggambaraken status sosial, donga, ngantos pangajeng-ajeng tumrap tiyang ingkang ngagem busananipun. Jagi lan nglestantunaken wastra boten namung bab ngrimat nyamping-nyamping berharga menika, nanging ugi bab mertahanaken tilaran bangsa. Kita saged nglestantunaken kalian ngagem, nyinaoni, lan ngenalaken wastra kagem generasi muda supados tradisi menika tansah gesang lan boten kagerus ing jaman.